angin banggeli nebak uri nuk gerbing Yahul ngabang brang tinang aduh teteh kecincin teteh kecincin ngacacang leong nu angga saben wektu tiba ili ngacacang leong nu angga saben wektu tiba
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'i umuri dunya waddin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu war rasuluh. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Atma ba'du. Para rawuh kakung Sumawa putri satuhu janet kinurmatan ingkang kula hormati. Para bapak, para ibu ing masyarakat RW 3 ing dalu tansah ingkang kula taati. Para alim, para ulama, para santri, para kiai rinten dalu sumandhing ana ing kitab suci tansah ingkang kawula pundi-pundi. Saderengipun kula sumantaka kumawantun anembil kamardikan panjenengan sami ing dalu menika kula minangkani atas panitia sedekah bumi wonten ing RW 3 Dukuh Kedunglo. Intinipun ing dalu menika kula ngadhep pangarsa panjenengan sami mari sak perlu inggih bidha badhe nusunaken asilipun swadaya masyarakat sedekah bumi ing Dukuh Kedunglo. Saderengipun ingkang kawula susun langkung rumiyin masyarakat ing Dukuh Kedunglo khususipun sepindah kula jak manjaraken muji dalah syukur dumateng ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. Ing wedal dalu menika kula dalah panjenengan sami tasih kaparingan rahmat lan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Kanikmatan ing dalu menika awujud gagas waras kemujudkan boten manggih alangan setunggal punapa saengga dalu menika masyarakat RW 3 saged rawuh wonten ing alaman ing Bapak Amito ing dalu punika. Harus mendingan sami mboten kesupen dalem rangka tasakuran menika sedekah bumi. Ewondene hajat lan niyatipun sampun kalaksanaken kala siang dinten Minggu Kliwon kirang langkung tabuh 11. Kanthi rahayu widodo nir ing sambi kala tebih ana ing godha rencana kecepak ana kebejan panen rejeki ingkang kathah barokah ingkang kala. Saking kawula boten kesupen selawat salam kunjuk dumajujungan kita Nabi Agung Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam. Benjang wonten yaumul kiamah dipun antu-antu syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma amin. Ing mriki kula mboten saged matur ingkang kathah dhumateng panjenengan sami sak perlu dalu punika kula badhe ngrijik hasilipun swadaya masyarakat ing Dukuh Kedunglo pendapatan ngantos dumugi pangkeluaran. Saderengipun setunggal mboko setunggal ingkang kawula ricik masyarakat ing Dukuh Kedunglo dalu kula aturi midhangetaken hasilipun mangke saking pangkeluaranipun dados mangke wonten tasih saldo kinten nggih. Inggih menika susunan badhe kula milai nggih. Mulai saking RT setunggal ing dalu punika dana masuk 7.900.000. Kula nggih basa nggih mboten nggih kersane cetha nggih mungkin
Basa ora cetha ya ora basa mesti dicethake nggih. Saking RT kalih dalu menika dana masuk 50 juta gangsal atus 13.000. Mangke nek keliru komen nggih. Nek keliru komen. Salajengipun wonten ing RT 3 menika dana masuk 50 juta 23.000. Saking RT sekawan dana masuk 3 juta 709.000 nggih. Saking RT gangsal menika dana masuk gangsal juta 585.000. Saking RT 6 menika dana masuk 50 juta 712.000. Saking terakhir menika RT 7 nggih. RT 7 menika dana masuk 2.850.000. Niki nek menawi wonten sing keliru kliwatan langsung komen mawon nggih. Langsung komen mawon, keliru ngoten nggih. Nggo mundak nek kok jenengan komen aku adu mudhun kok malah kula sing gelo. Apa tak baleni wis kadung wis bar ngoten nggih. Lah menika jumlahipun pitung RT menika pikantuk 33.292.000 nggih. 33.290.000 niki sumbangan saking Bapak inggih menika kalih juta, Bapak Carik 1 juta, Pak Wo 1 juta, Pak Bayan 1 juta. Dados jumlahipun menika 5 juta nggih. 5 juta ketambahan saldo 2000 selawe menika 2 juta 200 nggih. Dados jumlahipun 7 juta 200. Telung puluh telu 292 ketambahan 7 juta 200 dadosipun jumlahipun 40 juta 492.000. 40 juta 492.000. Dados pengeluaran dalu menika sing motor catet teng mriki nggih. Pengeluaran ing dalu menika ketoprak 29 juta 500, konsumsi 6 juta, lain-lain menika nggih. Lain-lain menika termasuk pembersihan wonten deklet niku. Niki 1 juta. Dados dalu menika tasih wonten saldo 2 juta 200 nggih. 2026 menika enten saldo 2 juta 200. Mekaten saged kula aturaken saking kawula mboten saged matur ingkang kathah dumateng kathah dengan sami. Saking kawula ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak, sugeng amirsani kaliyan kesenangan Jawi keluarga Sandiwara Ketoprak Cahya Mardika mijil saking dusun Bungasrejo Kecamatan Jakenan. Cahya Mardika dalu menika pentas badhe bebaraken cariyos inggih menika
Damar Wulan Kratu. Damar Wulan Kratu dados lalampahan badhe dipun lampahaken sae mboten sae utawi rame mboten rame kula nyumbangakaken dumateng keluarga ageng Cahya Mardika. Saking kawula mboten saged matur ingkang kathah dumateng panjenengan sami. Saking kawula manungsa limrah mboten wal saking kaluputan. Mbok bilih wonten kaluputan anggen kula matur kirang titi tata tetes runtuting ukara srangga senggoning adu kelatur kula sengaja utawi mboten. Kula manungsa limrah mboten wal saking kaluputan. Kula pribadi nyuwun ageng sawadya gere pangapunten ingkang kathah. Saking penutuping atur kawula akhirul salam wa billahi wa waridho warinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Rahayu, Rahayu, Rahayu sagung dumati. Rinengga sagung ing kinurmatan Kakung Sungawana Putri ingkang satuhu dahat sinudarsana. Ngaturaken sugeng dalu sugeng kepanggihan kalian Sandiwara Ketoprak Cahya Mardika ingkang mijil saking Desa Bongasarja, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani, ingkang dipun pangarsani Nimas Ayu Anjar Pramesti. Ing dalu menika Sandiwara Ketoprak Cahya Mardika cunduk saking pamundutan cariyos saking kadang panitia utawi bapak panitia Sedekah Bumi Desa Guyangan Dukuh Ndongklo
Kecamatan Winong Kabupaten Pati. So dipun sarujuki Dewan Dalang saking Sandiwara Ketoprak Cahya Mardika badhe hambabar cariyos sageng minak jingga mbalela dumawah perangan damar wulan keratu. Dalang saha padapuk ingkang dipun tindakaken Raka Mas Catur Kriswanda. Sesepuh karawitan ing dalu menika kapandhegani Bapak Subagyo Ibu Waranggono katindakaken dening Nyai Rumiasih. Totot pakliran ingkang kapasrahaken Raka Mas Purwanto sakanca Toto tenis lampu solikting ingkang dipun ayahi Adimas Edileto. Toto teknis dekorasi ingkang katindakaken Bapak Suwadi Pangeprak ing dalu menika katindakaken Bapak Asmuri. Toto busana ingkang dipun ayahi Adimas Bambang saha Bapak Juli Otro. Ketoprak Cahya Mardika ing dalu menika makarya sesarengan Asifa Audio Sound System so di live streaming Al Robiah Production saha Kantong Channel. Ngancik para paragawati ingkang hangaya jejibaan ing dalu menika gambaraken wonten ing Kraton Majapahit Dyah Ayu Kencana Wungu ingkang katindakaken Ibu Titik Susanti Patih Logender katindakaken Bapak Bibit Asmarajaya Raden Layang Seta katindakaken Raka Mas Anom Watana dene Layang Kumidir ingkang dipun peranaken Adimas Bayu Asmara. Bupati Minak Koncar ing dalu menika dipun tindakaken Bapak Anom Karyono. Para prajurit karamekaken para seniman bagus saking Sanggar Seni Cahya Mardika. Wonten ing Blambangan Hadipati Menak Jinggo katindakaken Bapak Sarjianto. Gayun Bapak Itul Kiem ing dalu menika dipun paragani Bapak Sunarto. Angkat buta ing dalu menika katindakaken Raka Mas Triyanto. Para prajurit Blambangan karamekaken para seniman bagus Cahya Mardika. Gambaraken wonten ing Kabupaten Tuban Hadipati Ronggolawe ingkang dipun peranaken Bapak Budi Kunjono garwa Mertaraga ingkang katindakaken Ibu Sri Poncowati. Raden Bundaran ing dalu menika dipun tindakaken Adimas Impron. Dini sekati ing dalu menika dipun tindakaken
Nimas Ayu Utari Wangsa pati ingkang dipun tindakaken Raka Mas Nuryanto gambaraken wonten ing Desa Paluwamba Raden Damar Wulan katindakaken Raka Mas Catur Kriswanda dene Sentanu Murti katindakaken Raka Mas Bagus Faisal wonten ing Taman Pamardi Putri Putri Anjasmara ing dalu menika dipun tindakaken Nimas Ayu Elvi emban kaging libur manah panjenengan sami katindakaken emban Irma Blenuk saha Hesti Menyes wonten ing Taman Porolinggo Dewi Waita ingkang katindakaken Ibu Tarni dene Dewi Puyengan katindakaken Niken Sumiati Repat utawi dagelan katindakaken trio Lawak Cahya Mardika Cak Kucrit Cak Encus saha Bapak Gliyor mekaten para pamirsa paraga-paragawati ingkang hangaya jejibahan ing dalu menika kanthi lelampahan minak jingga balela Damar Wulan Kratu wonten adicara sedekah bumi Desa Guyangan Dukuh Dungklo Kecamatan Wino mugi-mugi Dukuh Dungklo dadosa dukuh ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur wasana sugeng amirsani ngantos titipur nyaning cariyos ing dalu menika sekali jaya Cahya Mardika jaya saklamiya nuwun kawula nuwun